ada mana. Nggih niki ibu negara nggih dereng anu lho dereng oh, maju lho. Oh iya heeh. Nggih sugeng dalu Dik Mega. Piye kademen? Nggih. Oh kene men ra kademen. Dikapake? Tak kemuli ngono lho maksud e. Nganggo apa? Oh, iya. Nek Mas Dayo piye-piye tetep idola. Wah. Sekarang ya nganu ya lagi kasmaran, bocah lagi kasmaran. Aku nak delok dolanan kasur barang wong loro digeret. Ah iya. Ono-ono wae ya. Wong kok ngerti-ngertine nek gereti kasur. Lah yo ngerti kok di kan diposting. Oh, iya. Rambutnya Mega dikelabang kae ya to. Ora. Hooe. Ora Mega. Kan kumpulan bangsa gegremet to. Iku apa? Lah iki diklabang kek diwula. Ayo bakon. Asem. Nggih nyuwun ngapunten niki swantene bindeng. Ora apa-apa. Kok malah iso muni nikmat kok, Mbah. Dine. Dodo iki. Dodo kok kono. Muri wae kok nek ngarep ndak kasus. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit titik dipageli balung. Ayo dijogo supaya napase landung nek nganti loro akeh sing bingung. Tangan-tangan. Tangan iki kromone asta cacahe loro bawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Gue ngopo Mbah, sing kiwa gue ngopo. Ya lihat kebutuhannya dong. Oh, iya. Tangan. Suritinon neng pasewakan bu. Bertang udiono miang panjra sarokmo ranggeng manek noro noro wata banyo kang su mirat kenyareng deca lelewa sesereng adet bolong wimbo kekono mreng
manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruh ing ukum kang ngibadah lan rangi syukur oleh wong topo pantes kuranana kaki saratane kawruhana
ada ngapa mbak? Sampai kok aku metu tungkak ngene. Matur nuwun Mas Kimbul. Sugeng dalu asalamualaikum. Sik sik mbak, sik mbak. Napa napa? Sik mbak. Sampeyan kleru. Apa? Kudune ora sugeng dalu ngono. Lah wis ngerti nek dalu ngapa ndak diomongne. Coba baleni, baleni sing bener, sing bener. Kula panjenengan mriki. Wis sik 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 sik. Wis para warga wis reti nek jenengan nang kene. Liyane wis wis sing wis ana rasa diomongke coba. Bapak Ibu. Wis ngerti nek sing rawuh Bapak Ibu. Sing wis ana rasa diomongke ngono lho. Oh iya. Telek. Ra ana telek kene lho. Wis ngomong ngono kuwi lho. Nesu njuran. Ora nesu aku ngomong ya kuwi jendalu asalamualaikum wonten ngasanipun Bapak Ibu para pamirsa kakung saha putri. Ora ngono. Gemepanggihan malih kalian kanca-kanca Mas Dan. Nggih. Yeah. Wonten ing dalu menika gelar ringgit wancucal ingkang kanthi lampan apa? Lan data takon. Amen roh ya. Wong garwane Bali kok takone kok Sri Mulih kok takone kok. Aja muni Sri. Lah ngopo? Lah ngopo ora oleh muni Sri? Bene bojoku jenenge Sri kok wis Sri bojone Waluya kok ya ngenek karo wong tuwa kowe. Ya ngapura kok tak go bahan ora. Endi bojo sing nomor loro ki malah gedon kok ora elok kok. Lah ngopo, Mbah? Nek tak kira ki nek pawakan pelem jebol apa? Saya tua kayak saya legi no jebolane pawaan Lombok. Kok Lombok? Saya tua saya pedes. Oh iya. Kok kali Mbak Elisa nggih. Kali Mbak Elisa to. Oh iya, kene ndak saya. Ayo monggo jenenge Mbak Elisa. Wah. Jane kuning tujuane ora gremes, kene-kene. Ora kena cerah-cerah banyu aku mengalir padamu. Wah, aja ngono kuwi. Sono to bapak ki piye to? Iya. Ngerti nek kuning arep digrujuk to padune. Biyen anakku ki sik cilik saiki wis enak nek olah-olah iki jane ya. Ora piye? Biyen sik cilik saiki wis enak nek olah-olah. Oh iya. Wis pinter masak. Wis pinter to maksude. Nek jangan tak aku seneng jangan lodeh aku. Nek jangan lodeh ki apa Pak? Iki rak wong Sulawesi. Heeh. Ae lho kluweh oh kluweh kae dikapak mepak cemplungno wutuh aku ya ngono. Iya. Heeh. Nek takon drindil ming jangan lodeh ora iso. Iya. Ya kan gak tahu. Terus sing putih-putih kae apa Pak? Kae banyu gampeng aku. Kae santen. Oh iku santen. Santen itu sejenis banyu apa aku ya ora ngerti kok kentel-kentel itu. Kentel. Iki anakku wis tau mirang-mirangke aku lho iki. Mirang-mirangke pripun? Kan jagong ning ngene wong akeh. Nggih. Lah terus sumuk. Pak, iki nek muni bengkel kan bengkel. Bengkel. Pak, aku pengen kepet-kepet. Lah ya mergane panas banget kok, Pak. Kahanane kepet-kepet aku kan butuh kepet-kepet. Golekno kepet-kepet, Pak. Kepet ora kepet ngawur. Wah, lha kowe iki lho mungsu wong kepetan kok. Wong Sulawesi iki ning ya iso basa Jawa iki matur. Lah terus nek sing ijo-ijo ka apa Pak Jidin sebut maksudku ora godhongso to. Anu cemplungana surjane wiyaga aku ya. Iya. Nah, aku terus ngomong kok nek wis ana so ana kluwe santen le santen kok lombok apa meneh apike cemplungana balungan lha takon balungan apa Pak ya limasan apa joglo aku ngono bapak iki aku takon tenanan lho belajar lho aku mah kon nyemplungke balungan limasan nah ya wingi dek korban ya tok ndak wedhus ndras wae tak brongot nyoki dolah ngono ya iya wis mateng Pak barang tak buka ki meringis ya wuh wutuh apa sing wutuh tak buka ki malah ndase wedhus ki meringis aku le mung ngolake piye ah wis mateng lho Pak iki ndase isih guyu aku ya iya sugeng dalu Mbak Elisa nggih aturake wilujeng eh sare ora entuk sugeng
Iya toh Pak, mau sugeng Bapak disalahke, tak belani Pak aku anakmu, tak ganti wilujeng saiki. Iya, iya, iya. Nek ngomong karo anakku ki mongne warku iso dadi ngelih banget lho aku. Lah ngopo? Kok meluwir kae wetengku lho. Mbuh, basa sak basa ki ra tau sing jenenge kepeneran. Ya untung wae kok dodong. Ya do paham nggih, Bu nggih. Eh, kene bolaku kabeh kanca plek iki. Muni derek. Kok ya rame banget ya. Ayo muni on derek derek. Nah, ra tenang ta. Kula derek Bapak wonten mriki niki dicap Bapak. Pak, kula derek Bapak. Aku ki pa rusak perto derek aku ya ngono. Lah iya. Gumun aku. Lah apa toh Pak? Maksudnya ikut toh derek. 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 Nah, ngono. Derek. Yes, one wanted. Cuelo. Cuelo, nggih. Cuelo, Mbak. Nggih, cuelo. Cuelo, lho. Tolong Bapak Ibu kula aturi sabukan sing rada kenceng. Nah, mesti kemluwir wetenge ngrungokke iki. Yo ora apa-apa kok ya. Bener mboten sih, cuelo. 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 Nggih, iki acara rasulan, rasulan. Ayo. Yo merti dusun, yo versi desa. Bener to, Bu? Berarti nek ndongakake niki sedaya melek kabeh. Nggo prihatin, mriatin kake yo desane, yo awake dhewe, yo keluargane, yo tangga-tangga teparu. Melek ora melek. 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 Iki untung sone iki apik lho. Ngono kuwi nek muni melek terus kok kadon kaya nelek ngono lho kuwi. Ngono wae. Nek nyuwun pangapunten nek sing cedhak warung kula titip bodret napa anu nggih. Lah wong senengane ngomongne mesti gawe mumet kok. Wis mumet tenan to jenengane. Nggih. Aja meneh kok kowe lah aku bendina sing ngadep wis senep kok apa meneh. Senep ya dijak terus kok. Lah iya nek ra karo kowe sapa to nduk sing tak golek sandang pangan iki wong kowe sing kena tak jak gendeng. Lah iya to Pak. Pokoke aku seneng aku nderek terus, nderek Bapak terus. Iya. Sabar, sabar Bang. Anakku pancen seneng. Seneng kok seneng. Seneng kowe pokoke. Wah, ning arep kok piye wae tenan. Iki rezekine payah. Wis ora pejuat, pejuat. Ngambe bengi ra tau waren sing jenenge anakku wit. Yo iki tenan. Bapak yo iya, aku padha wae yo awen yo bung. Iya, aku kabeh. Engko nek mikir kalu malah. Akhir tak foto lho sing muni. Setane kabeh paringi sehat, paringi panjang umur, rezekine paringi lancar. Iya. So, momong anak putu paringi sukses sedoyo. Wah, angine gedhe ya, Pak. Aja bengok-bengok. Duitku nek do kepur. Iki angine gedhe banget nganti banku gembas wae atos dhewe lho, Mang. Malahane kok ya, Mbak. Soale bane 100 dhewe. Lah saking angine gedhe kok. Saking angine gedhe, wah tumplek-blek. Menika ben nontonipun nem saking tambah sing streaming ora sedeng panggonane. Sedeng. Ora sedeng. Penonton iki tumplek-blek ora tumplek-blek. Ya karepe niku lho Pak. Iya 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 iya. Di Ngapura. Mulane iki wis tau jaga apotek sing tuku Mbak Yuku. Heeh. Mbone cilik padahal. Kepiye kepiye? Ana diundang Ibu Kemi. Meneng wae Mbak Yuku. Ibu Kemi. Iki ora iso muni. Heeh. Kupake Kemi lah. Terus manti resik wonge Mbak Yuku maju. Mbak kok kula dereng diundang-undang. Lah sampean diundang wau mboten maju. Lah wau Kemi lho, jeneng kula Kemi. Ora malah jenenge kaya jenenge Inggris. Kemi kok diundang Kemi, ya ora maju-maju. Kemi, kaya mi de kemo tak de Kemi. Malah mi tak dedeli mi de kemo tak dedeli. Kok iso kok iso gendingan ngono ku sing marahi sapa lho. Ya Bapak kok iso karo adus ke mi de kemo tak de Kemi ngono ya aku kan ya ngapalke to. Ndak kemi kok sedelo aku kok mangan. Nah iya tambah nggih. Nggih niki monggo. Suka mari suka kalih donga. Nggih. Atur panglipur marang seneng para warga. Nggih. Mangga niki wonten napa amplop? Amplop. Eh.
cepet wae kok ndak salah arti. Napa? Amplop. Nek arang kuwi alon kuwi amplop. Iya, amplop. Kaya kupluk. Ki nek banter. Ning nek alon kupluk. Ya ra. Iya. Kaya karo anake. Plinteng. Heeh. Belinteng. Nek alon dadi ketapel ya. Rawani iki, Mbak. Rawani, Mbak. Rawani lah orang goncor aku. Dari keluarga ono sapa minta ngujiwat. Nggih. Dari keluarga ono sapa juga minta capeng gunung. Ada tulisannya yang nembang siapa itu? Bojo. Penyanyi tok ngono ae. Eh, ono tulisane kene ra iso maca tak ajari maca. Oh, maca. Yo. Heeh. Maca ki sing demung ae. Ngujiwat. Penyanyi dalam kurung ibe ubu ibu nn gagr arane gara ya ibu negara isopo oh ibu Iriana datang ngundang karepe mega terus yang siji sing siji capeng gunung plus jula juli saya mundur sopo keluarga wano sopo Pak Gindu matur nuwun juragane ano juragan iga bakar oh iga bakar ya iga bakar nan iki wong wingi entuk korban tak naik kulit tak takoni ngene kowe entuk apa Lis yang Salisa kowe entuk apa aku entuk kulit wah aku entuk ndras apa entuk ndras lah kok tak takoni kulitmu tok apake tak brongot tak ndasmu Lis lah jare kan jenengan yo entuk lah kan entuk gone ndas to Bapak iya ya nah, bapak ini pinangan isek sing di bokoh setunggal bokoh setunggal ini gak enten juga ini Sugeng Dalu Ki Yusuf kula badhe nyuwun Karangkates ninggal tresno sing dibawani sing nembang Mbak Mega wong nggih saking Pak Sutarjo Jakarta dalu niki nobar ing mriki kalian kanca-kanca cuwela nggih siap nggih okay, Mbak Sar nggih kowe diminangkani iki gak enten nah niki oh tuh ding wiki catetan gulok teh nah nulis kok oke men ora kesel genah beruwet gak tulisan iki munggah mudun jajar-jajar mbok rada adoh ngono yo walah gleleg jebulane kon macan anake kowe ngerti to nek bapakmu mbiyen yo sekolah iya coba ming diajari nulis ning ora diajari maca lah nek bapak terus nek tumbas ning warung kae yo piye nek ra iso maca lho aku nek jajan yo ming apa sing didol upamane butuh apa upamane minta kopi lho yo gambar gelas gak ireng separo oh ngono digambar nek wedang susu ngono yo ming putih tok lek yo ora kopi e wedang susu kok ming putih tok ya tak becake yo pak su Sugeng Dalu Mas Da. Sugeng Dalu. Dari sobat ngebiar request pentas malam ini setunggal saat Elisa mau tampil mohon diiringi sepot mawar kuning. Oh ya. Dua minta Elisa dapat menyanyikan tembang untuk dihaturkan kagem Ibu Agnes Widyasmoro. Oh iya. Yeah. Meniko istri almarhum Bapak Seno Nugroho. Nggih. Sawer 500.000. Nggih. Celali check up dan Bali multivitamin ya Masda. Siap. Salam sobat ngebian. Ya, iki kowe sing ngurus tulisane, ya. Aku sing ngurus cek 500.000. Urusan apa? Iki nggo multivitamin. Tanggo suntik vitamin kok ya engko kok ya Mbah. Suntik apa? Vitamin. Wah, mbok meneh pe jengki aja vitamin. Nggih. Vitamin iki. Heeh, monggo ingkang pundi rumiyin ingkang badhe pun atur. Capek gunung dulu aja oh, ya, Pak. Capek gutruk. Kok kok merengut lho njuran lho. Lha kok capek gunung. Wong bindeng, nek wong bindeng iki malah pinter. Lha kok iso? Ayo sebutno buah-buahan sing arepe N. N apa we? Utawa ngarepe T. Oh. T sing gampang. Apa ya? Werna papat kae. T, terong. Ji. T. Tomat. Loro. T. Timun. Telu. T. Tikus. Nek adhi kuwe wong bindeng malah pinter. Apa? Tomat, timun, terus apa ki mau? Terong. Terong terus
nokmat iya nek wong bendeng rasa muni tomat dadine nokmat ngono kok ngayal kuwi nokmat ya dibawani dibawani kula bawani iya iki ngangge jula-juli pake aja sedakep ngono kuwi metenteng nah iya metenteng men pabrike ngapur rancang nah iya ngene iya Saben bengi rada madura suarane iki nyawa aja Mbah Waluyo agek anu sederekku lengku arep obah iki ana gunane lho Mas Roni ya terusno dijenglengke ya iki ana kepentingan soalnya oh benake sing mengo ora lah aku mau ki ra mumet ngombe obat sirup kae tak ombe glek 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 no mbak tak waca ki kocok dulu baru diminum la iki ngaruh ngocok obat aku lah lae ra mumet lek ngocok ning jero padha wae ha wis gak dikaca iki maksud e lek ngocok ki ning njaba lagi diminum gitu wah lah kebacut kok ora tak kocok ya kita kocok ayo Mbak Waluyo kayak ngocokan kayak apa jenggreng yen memetse Mbak no mendino payu mak kelanceng ya rada esek ya pak ya rawa ya rawa pak esek ya men aku melu penyanyi-penyanyi gitu loh dengok aku esek gitu tak timpul antel pisan gemah tak ewangi tak ewangi mbak tak ewangi panas hutan parian ra mendi parian monggo dok parian sinden sebenarnya itu parian kabeh. Oh iya. Yoga, Pak. Yoga genti sinden wis kerap. Oh, oke. Okay. Sampean sing nunjuk dhisik dhewe sapa? Oke. Bu yoga tak wiwiti saka juang. Oke. Iya. Ayo, ya ju. Parian kanggo suwela. Ayo, nganggo mic dadi salah ki kleru. Ayo. Padha wae kok, Mbak. Mike kuwi ngarep kuwi. Oh, malah ngobong congor. Ayo. Ngobong rokok kok ngobong congor. Heeh. Ya tiga apa mike wah selak bubar mempahitas itu ojo gelo apa? Raku rungo ojo gelo sing jelas ke aku gewes golek rondo golek rondo ojo gelo rondo wargo cuwelo wargo cuwelo ojo
Oh, oh iya. Aja gelo golek rondo, warga juwela tentrem rahajo. Terima kasih. Amin. Wah. Kita kaya ngono kaya becik parikane. Apik. Weh, pencitraan, Mbah. Wis bar-barian kae wis bubar abet iki. Apa arep jago DPR kok pencitraan? Sulis. Wong. Ben. Ku nek liyane nek aku ra nang sing wani akon. Ha iya. Ayo. Cuela. Nganggo miku apa kepiye? Mangan telo. Mangan telo. Wah iki nganggo jubir, Teteh. Neng jero tampah. Mangan telo entek sak tampah. Heeh. Neng jero. Oh, desa Cuwela gemah ripa. Wis sing digawe mic mic bass drum tadi suarane. Beatbox. Lah ya kimpul. Ya, ayo. Ayo Kim. Wah, grelek tenan. Ora apik. Nandur telo. Kabeh kok telo, telo liyane telo. Telo pendemu, Mas. Ora. Ya ora. Kuwi ya telo. Iso. Aja sing ngombi-ombian lah kuwi dulurmu. Aja nirokke wae. Enek wong loro. Nah. Terus ditambani wit bayem. Oh iya. Warga Cuwela digebuk adem ayem. Wah, pinter. Dene iki ana sing apik nirokke telo. Ha iya. Ora tebak telo panggung iki malan. Hadiah e, oke. Rokok tut. Rokok lho. Hadiah. Kek sapa nek? Sapa nek ora? Sik. Ayo sapa? Oh iki. Sapa? Pak Dalan. Oh iya. Pak Dalan. Pak Reso, Pak Dalan iki gunung apik wis. Menek ondo. Menek ondo. Karo mungkur. Oh ya cemplet. Desa Cuwela subur makmur. Oke oke oke. Apik kowe Bapak. Oke sing infeksi saluran laras kae. Ayo. Ayo mike di sili Mbah. Oh iya. Sapa? Jenengan. Sing sing nganggo mike gerong iso. Oke oke menrok menrok. Gerong ora garong. Garong. Iya Mbah. Ayo. Wes yo. Ayo. Ayo. Oke, yo. Ayo. Tuku buli. Oli dhewe iki. Neng Karang Mojo. Waduh, mugi murah rezeki warga Cuwela. Baleni larasane lho salah. Ora iso larase ngene. Ora apa-apa coba. Ayo sol. Silikon nek kuwi kok. Nano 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 ngono. Mugi murah rezeki. Mugi murah rezeki. Mugi murah rezeki. Nah. Warga Cuwela. Ngono lepen. Lah sing dhisik mau slendro ora pelok ora. Wis ora pokoke. Oke, nek pareane juga. Nek nek ndedonga iki ya sing cetha wae to. Upamane ngene iki. Menyang kutha. Nggih. Tuku es warga Cuwela ya sing tani ya sing pegawe ya sing buruh ya sing dagang ya sing sekolah kabeh sukses. Ndedonga pisan wis rampung ngebei kok ya heeh. Panas udan. Panas udan udan panas lengaleng. Mas Indra selamat selamat selamat. Mas Indra, Mas Indra. Pas ngene-ngene selamat selamat. Tapi guna garingan sih, garingan. Ana yuyu neng jero blumbang kae tekek ana wuwungan duwe bojo ayu neng kok bola-bali ilang
Ben elek sing penting pinter golek utangan. Kaya ngeten niku lak namung guyonane. Kepeksa metu tekae soalnya Pak Mungkutan luwes saka 5 ton ya. Wah, mboten napa-napa. Tekak lorek lho, Mbah. Iya, iya. Ning dase apa ya iki? Embu. Tekak lorek. Dase ireng. Arep wis tuwa. Isih iso ngarit. Ya kudu eng ngarit mempeng. Ya sak kosakata sak kalimat kok ya. Ora apa-apa jenenge ngono. Ya oke, nek darane ngono sing saru-saru sing penting le nampa ki aja jenes. Ya. Tekek lorek ndase ilang apa wis tuwa isih iso areng. Oh ya. Terus 11 ayo dulur ibu anda dungo kani ikhlas katur wonten ngarsanipun pro pamirsa seneng-seneng ning kudu lak waspada dina peteng ora kena neka-neka supaya penonton seneng tapi saking rupeda iki ngono pasegane metu kanggo wiya kolak goyang-goyang ya ngene-ngene dinggo aku cukup loro karo anakku ya aku ora dijaluke. Lah nek siji nek dinggo dalang nek biasane dalang bengi-bengi ora madhang. Iku ngono kalebu sing dilarang nek iso prihatin kowe saya kondang. Bener pitutur sae api kapi. Iya aku ya dasare wis tak wareki kok mau. Lah mulane kuwi. Aku gur mancing julajulimu men. Ora. Ora ngono kuwi kok sing jenenge apa prihatin ngene iki termasuk tirakatan apa-apa apa meneh wong gamelan barang kuwi kena dirumpok awak kowe kena dirumpok iso Pak coba nek gamelan gampang ngono iki awak apa sikil iki ngondok kramane suku biasa meming pendino ati kare mlaku mlaku apalagi yang penak nganggo sandal atau sepatu raku wadir ngidak beli utawa kesandung watu aku khawatir ngidak bling tawa kesandung watu aku kok kerumunnya liat weteng iki kromone padaran padaran biasane ngono minti gue wadah panganan naik kuara kenteng jelegrak ora karuan naik doang ngeleh telo mentah mesti doyan jelas lah dine dodo iki dodo kok ono buri wae kok nek ngarep dak kasus dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit titik dipageli balung ayo dijogo supaya napase landung nek nganti loro agak sing bingung nah tangan tangan
tangan iki kromone asto cacahe loro bawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kenang. Oh. Sar ngene. Nggo ngapa Mbah sing kiwa nggo ngapa? Ya lihat kebutuhannya dong. Oh iya. Tangan. Lambe kuwi kromone lesen. Biasane mek digawe omong-omongan. Neng aja seneng tinggo ora rasan, nek ronge krungu dadi gegeran. Nek irung. Lambe kuwi mau irung. Irung iki kramane grana, bolongane loro, ambane padha. Iya. Neng kadang irung iso nimbulke perkara. Nek tinggo bojone tangga. Nek konangan. Orang ngok iki tegese kepiye? Nah, lha wong iki jal mlimpat seprapat tamat mosok kon meracake. Oh iya. Aduh. San Jawa berkah-berkah. Gandeng udan di samping kene terus kae. Iya. Ayo. Nadian watan sarta. Bye.
yo ora. Nggih. Terang-terang. Diprotes. Dalunggo, dalunggo. Ngaceng, ngacengan. Kang ngacengan ki abang. Piye, Mbak? Piye, Mbak? Ngacengan. Ngajeng. Ngajeng. Nganggo ji. Ngajeng. Diantepke, diantepke. Ngajengan. Monggo, lengkang ke sepatos engkang wingke saget ningali. Eh, Mbak, Mbak. Amet sewu, Mbak. Mak madhep mriki njenengan. Wo, tatone gambar marka jalan. Iki tato. Larak. Iki kaya zebra. Kaya. Abang-abang. Iki pamundutan umum minangkane Mas Toto juga. Toto. Raja Sawer niku urung ketok. Dereng e. Pundi nggih Pak Toto merapat nggih Pak Mangke? Endi mau, Bu? Neng lor meneng kidul ora ngerti aku. Oke, ya. Endi ketok po, Pak? Kelihatan enggak? Nek Mas Toto iki nek cedhak kok rene. Oh iya. Oh, sekar bisa lagi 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 lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaya wong angin angin siwa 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 iya seker bisa sama dosek mas. Jangan turun dulu pak. Jangan turun dulu. Jangan turun dulu pak. Oh sama dosek sak durung entek sing tok gowok. Ayo ta pak. Entek cegate kene. Tak anger tekan kene. Ora lagune opo? Oh ya. Ya liwat. Oke. Oh ya. Yo gebuk asmara. Gebuk asmara. Nggih. Eh. Gubuk ora gebuk. Oh. Oke, gubuk. Niki mau nggih enten saking Pak saking Mas Giyanto Palembang, Palembang nyuwun Sri Huning karo nyuwun Sri Huning juga dari Pak Joko Warsito Semarang nggih. Yo, karo gubuk asmara. Heeh, kowe weli sana. Lewat. Langsung ae. Oke. Lewat. Dikancani ra? Udangan. Eh sapa? Dikancani ra? Oke, sinten? Milih dari yang dorang ngantuk sing bintang iki lho. Sapa? Ha iki beto dhewe angkine wah pelanggaran liyane doping kok dhewe umu dhewe. Ya kuwi wae ra. Oh iya. Kuwi.
Eh. Arep foto tutupi kake tok. Eh, andinge semedi. Eh. Andinge merem, andinge merem. Kali kancinge nggih mboten apa-apa ya, Mbak kancing niki. Iya, dua orang. Arep apa? Musik. Heeh, ya seperti. Ya. Ya. Ayo, ayo ke. Sejo. Kuwi kenek mungkin nek apane iki. Endi? Nek kate apel iki ki rego iki regane. Oh anyar iki anyar. Coba tetel tetel. Tetel ya Mbak ya, aku nek kleru ngene kan. Dengar manungsa kleru. Pak, niki kula pun kathah sanget. Iki ora oleh iki Pak. Eh, kathah sanget ora kathah sanget. Sanget. Iki kok didompel ya Pak. Oh iya. Aku wis iki lho wis tak aku wis karyake. Joget. Nek gelem nyedak. Nyedak. Anggere nyedak ra keslenget. Wis kok. Kesleng. Kaya nek ning geni ae. Ayo. Catatan. Catatan sak jeneng. Yo. Yeah.
matur nuwun nggih. Iki engko neh po. Oh wis, oh iya Kyai, iki apa kecah? Aku wis tau madang ngene Mas Toto. Eh ala tumbang. Tata sa. Gane tumplake. Saking ler maju ya sida gajul sego. Matur nuwun Mas Toto, pokoke tembok teng celoneh rasa kapok engko nek ana sing dikesake ya nyawer meneh. Iya. Biasane tembok teng celoneh diorek-orek bocah ngono, Mbak. Ora nek iki tenanan ana ragate. Oh iya. Nek ora berarti ora. Ora ya wae ora apa-apa. Panase kaya ngene iki ngopo wong bendungene tak kok adem ngene kok panas paling mergo gunung paling Pak gunung ngopo gunung merapi gunung merapi ngopo ya ngopo jebu apa ana wedhus gembel apa wedhus gembel semacam kuwi ana mah sing marake panas paling gunung merapi sih aktif maksudnya aktif ya saya ngomong sapa gini wingi tak bel ra diangkat maksudnya gunung aktif kuwi berapi berapi gunung aktif kalau mangsa iso jedot sik urip iya aku tak takon apa kenapa gunung merapi kok manggone ning lor kono ning lor ya mergone bapak sih belah kidul aku ya ora kidul lah apa masalah yang nggak ngerti ini sekolah kidul nah iya betul ini ya sekolah marah wes marah wes ngomong ya pinter anak gue yang enak ya iya wah ngomong ini gur soal logika lho mbah lah ya biye biye ini gur soal logika cacar lho ada cecak songo neng tembok hasil siji ulang tahun cecaknya gari piro ya bisa utuh eh? Yang ulang tahun gue siji bisa utuh no. Ya orang ya kok bisa? Lu tiba kabeh kok bisa? Lah aku seneng lo pas nyanyi ulang tahun tiap lio aduh seneng liat keplok nanti lali gojean lu tiba kabeh selamat gue jadi cecah ini ulang tahun 10 yang ulang tahun siji barang do nyanyi-nyanyi cecah ini piro gentek mergo panjang umur nyali lagu cean ya pada cecah kok keplok-keplok iya berat ini aku tak tahu kan ini apa-apa ini ada munyuk iya ini pinggir kolam kolamnya banyaknya muter ini gedang ini tengah kolam iya maka munyuknya ngelih kepiye yang memikir supaya munyuk ini bisa makan gedang gue ya ngelangi rak lah piye nah aku rak mikir rak mikir apa aku dewe repot kok mikir munyuk nyapa mikir ke munyuk ya pak ya mikir apa aku dewe repotnya kangen kok mikir munyuk mangan oh, karpe ya wes saiki ngene iki ana munyuk sak mbok iki induan munyuk biyungan munyuk karo anake munyuk karo anake heeh nyebrang ning dalan Tawang Mangu ngono to anake ketabrak motor kira-kira nek dadi mboke nesu ra oh nesu no ya sing sabar jenengan ya lemu takon piye ana munyuk munyuk karo mbokne karo bapakne nah munyuk kuwi mau ketabrak motor kira-kira bapak mbokne nesu ra lha anake ketabrak motor ya nesu bapak lemu ya sing sabar jenengan oh lah diampun iki mau ya pak ya lah iki kok takon gede aku piye ana babi babi kakange karo adine nyabrang dalan adine ketabrak motor kira-kira kakange muring-muring ora men nesu ora nesu no ya sing sabar udah telek iki malah aku sepeng iki dadi munyuk karo babi aku sing sabar ya syukur jarane ya sing sabar aku yang ngomong sabar terima kasih ya mas kon su terus ora gelem dijak wah ana ora dijak wen usul ngono kok nek aku
Sing penting duite ngono kok ya, Mbah. Wah, ya ora, nah kuwi seniman, gedhe cilik, aku iki kecilik seni takono Mas Hartono kae. Aku nang kene iki ngetraprok. Ngetraprok wis bolak-balik. Nang kene iki ya nang kene iki lah ya. Aku wis tau lakone Angling Darmo. Heeh. Aku didrapuk dadi singa. Iya. Wah, waktu an singa kok gandeng suwe ora ditok-tokke ndase tak copot. Aku udut lebu. Lah kok sutradara, "Hei, singane metu." Aku terus, "Oh." Lali ndase ora tangguh. Terus penontone, "Hei, ndasmu, ndasmu." Aku mlebu to. Nanggo ndas wis srep terus, "Oh." Penontone alak meneh. Apik dhewe nganggo topeng mau. Aku ya ketindasmu, aku ya ngono. Ya sing sabar, Mas. Sabar to. Wah, adine ketabrak motor kok ya sing sabar. Iya. Ora ngerti aku bengi ngimpi apa. Lah ngopo? Bisa dadi munyuk karo babi, Mas. Malah hibrida kok ya. Iya, wah. Iya. Padoke jagung. Hibrid ki bergabungan apa pergabungan antara ora? Oh, hibrida ki ana jagung hibrida soalé. Jagung ya barang aneh kuwi. Aneh. Lah duwe rambut ra ndendras. Coba rambutnya nanti ya, Ro. Lah iya. Aneh sing ndendras ra di rambut. Apa? Lah sepur ke apa di rambut ndras. Ya. Lah iya. Aneh sing gur rambut tok. Apa? Lah cemoro ke ra ndendras. Iya, saking Pak Haji Suroyo saking Dusun Pace. Nggih. Engkang nembe wonten Madinah Arab Saudi nyuwun pepeling. Oh ya. Di kancane karo Mbak Yago. Nggih, sinten? Mbak Yoga. Mbak Yago, nggih. Wah, nggih, napa Sri Huning juga belum? Oh, Sri Huning juga belum. Nanti biar dipinangkanin sama Mbak Anggi. Oh iya. Ya, mari Mbak Yoga. Jumeneng Mbak Yoga, seperti sa. Nggih, seperti sa. Bukan main sepote. Ngapa? Karo lagune apik sepote iki mah. Retyon jenengan mau tak sepote iki wae. Iya iya. Ya Nduk Cahayu. Wah, Bumoko. Lendagi. Bumoko. Iya. Cara walange nu ngenduk. Kok ngenduk? Ngenduke tegese walang wedoke ngenduk. Ngenduk ya. Ya nek cara janganan ya iki dinggo apa ya tong seng kena, nggo seng kena. Nek iki gur sop-sopan iki. Lah kok ta sia-sia ta ora nek kalung tok. Nek jenengan nggo nggo apa? Nah, nggo buruan laron. Ayo. Ya, bawane apa pepeling Mbak Yoga. Iya, Nduk. Mbak Yoga. Iki karo ndongake dhisik warga sing ana cuwela kene iki, iki nganake upacara adat muga-muga rahayu kabeh ngono Mbak Yoga. Dong ora. Kondongake kok. Dong. Yo kaiki eleke tak critani iki kejaman gembien. Kepiye? Iki kan yo koncoku kejaman gembien. Urung majuwi ngerti engko bakal didhawuhi pepeling, ling ngapalke ket mau talu. Yo. Aku sak ngebleng sih. Ngono kuwi deh, lucu. Iki iki sinden wis nglothok apa-apa iso. Nglothok apane, Mbah? Nyelothok. Ayo yuk. Rukun Islam. Rukun Islam. Ya. Kang 50 iki. Wong wedok iki sindeh-sindeh kok kaya nek nyuwara mesti sikil ora ngene iki mesti sing mesti ning ngarep ngene.
Ya ngapa ya? Ben seimbang ya, Mbah. Nek ngene ku nek tiba piye? Ndak kejlumuk ya ngene iki. Abot ngarep ya. Wah. Kok iya? Delok e. Iya. Oh ngarep mburi berarti. Heeh, Mbah. Oh lah. Mburi. Imbangane ya wis gedhe. Sing timbangi ya lumayan. Lah nek wong lanang-lanang iki imbangane kur semene. Cilik. Ngapa? Berapa bu? Iya. Iki bolomu kental ora mangkat to, Mbah? Eh? Bolomu kental ora mangkat. Lah ning kono mau Pak ora lho, Pak Dewipung lho. Oh, ora. Embuh. Lah ning ndi to? Wayangan dhewe kok. Mula ana wayangan kok dhewe iki kepiye? Ora. Maksude iki ana job dhewe lho. Ana wayangan kok dhewe kok jenenge topo. Semedi ya, Mbah. Nah, Sumadi. Kowe kameli dhewe kok ya. Aja padha ditinggalke sahadate kang angka siji kang angka loro so bojoku mbiyen. Weh. Pripun, Mbah? Ya gur go cekel-cekel ngono kae. Ora kok go cekel-cekel kepiye tegese? Wis gek bawa sik kok lek crita. Oh iya. Tenan lho cerita lho, tenan lho. Iya, iya. Oh, iya. Ramadan ninda napa sa. Ki mesti mikir bahan dagelane iki. Ding cekel to. Abad zakat ping limo ibadah haji rukun Islam sampurna. Kaos niku teng serak gong niku regane okay. Murah mawon. Heeh. Monggo nek sing ngersake kaos tulisane Mas Dan. Okay. Monggo lengan dawa lengan pendek wonten nek sing lengan dawa niku regane 80. 80. Nek sing lengan pendek regane 75. Nggih. Kok pajake mung 10.000 to, Pak? Ora apa-apa, jane mau arep didumke gratis ning gandeng kaose terbatas kok ndak do suwek go rebutan kaya piye. Didol wae men adil. Iya. Monggo Mas Kimpul. Yeah.
juga Mbak Moko. Hah? Mbak Moko. Mbak Moko. Kake kene ngake kadang iso nek ngake panjake Mas Moko iki sok kleru. Ngono Mas Yoga kadang yo padha kok yo jenenge seneng. Heeh. Wale. Mas Yoga. Heeh. Nggih menika minangkane pamrutan sampun ning saking Mundi Kala Wau. Nggih. Ning saking Mundi Kala Wau. Lah ora dong. Nggih. Saking Semarang. Oh nggih. Ngadeg menika. Nggih niki Ibu Negara nggih dereng anu lho dereng maju lho. Oh iya, heeh. Nggih. Ana pamrutan ngujiwat ya. Nggih. Amplopi. Sendikane. Oke, siap. Ayo sepati kanca-kanca. Ayo, ayo ndek mega. Ayo. Sugeng dalu Mbah Waloyo Mbak Elisa kalian Mas Da. Iya sugeng dalu Dik Mega. Piye kademen? Nggih. Oh kene men ra kademen. Dikapake? Tak kemuli ngono lho maksude. Nganggo apa? Oh iya sampean ra ngerti to iki mun saking ngademe adus wis jaketan lho iki mau. Nggih niki idola kula sedanten Mas Da Mbah Waloyo kalian Mbak Elisa. Wah. Nek Mbak Elisa kan selain berpendidikan tinggi, niki cantik kek, pinter ngoten. Apa aku ke sekolahku ya dhuwur. Sekolah dhuwur, Pak. Lah nek ndak ya kejeglup. Sekolah dhuwur sekolah sekolah. Iya. Nek Mbak Wali ya kan pinter spontan damel. Ngono, jeli-jeli ngoten nika. Aku ke gawe apa to? Mulane anakku akeh makare pinter aku. Pinter gawe apa to? Maksudnya intelektual lho Mbah. Iya. Nggih, nek Mas Dayo piye-piye tetep idola. Wah. Sekarang ya nganu ya lagi kasmaran, bocah lagi kasmaran. Aku nak delok dolanan kasur barang wong loro digeret. Iya. Ono-ono wae ya. Wong ki nek seneng-seneng aku udah seneng-senenge calon bojoku mung ketemu kucinge wis seneng. Lagi kucinge. Iya ya, kok ngerti-ngertine nek gereti kasur. Lah ya ngerti kok di kan diposting. Oh, iya. Rambutnya Mega di kelabang kae ya to. Ora. Heeh. Ora Mega. Kan, kan kumpulan bangsa gegremet to. Kuwi apa? Lah iki di kelabang kayak diula. Ayo bekas. Asem, asem parah nek wong iki. Ayo iki dibawani napa ora? Bawani aja. Iya, bawani. Awake dhewe rada ngado ndak ngrusui. Nggih nyuwun ngapunten niki swantene bindeng. Ora apa-apa. Kok malah iso muni nikmat kok, Mbah. Heeh. Mbah Waloyo ora leh lungguh. Aku ki gur ngadeg nang kene ya. Iya. Sing arep lungguh ki sapa? Kebangetan nek jenengan lungguh. Ora. Ya. Andane kek kowe marep rono mayang kok marep rene. Aku main ngoleh guluku, heeh. Ayo bapane Dik Mega. Duh nimas mustika. Ning wae. Eba, kursine unggahno wae ben ora dadak medhun jenengan. Aku ki le medhun ki nuruti apa sing dadi dawuh Pak Guru Bu Guru. Pripun? Oh. Kalau minum harus sambil duduk. Oh, ini kan mau minum. Oh iya. Ini kan ngisi radiator. Ayo. Di sana arah nih. Menrak bangun Dede. Mali rasa pe. Ati.
gelem ora, Mbah? Ora ngagak-agake nganggo duit kaya ngono. Ora, aku takon kok kersa mboten. Lah ora. Ora wurung ya ora bakal dulungke wek. Ya ora gelem ya dadi dalang ngono. Ah, mengane kowe wis tau nawani rokok aku sangsu arep, Mbah, arep atuku. Geger telek aku yang. Heeh ya, Mbah. Lah nek pengen ya tuku kok. Eh iya. Kaya ndruk ora sangkur ngoke radio rusak. Ngapa, Mbah? Suarane saya suwe cilik bening gede harum nduk megahi panjenengan yo. Wah. Monggo le nyekel mic yo wis patut. Lep bojoku tak kon bawa ki le nyekel mic. Arepe yo arep ora swara mung kon bawa ya ning tawana litawi dadak dupadabitke mikir dadine suarane. Ya ning tawana dadi suarane mepet. Nyekel mic sing kenceng wae nduk ya. Ha tapi iki karepe iki gawe eko iya ning kono lenggo. Malah merdu. Iya. Mentra. Esa. Gue gergel barang bayo bojoku wis ora gergel beras ayo lah ora maksudnya jelas no kok suarane iku gur biasa ngono lho ora ngono wong nyuara yo ho ya ngilangke ra sakang sama piye arep komplain ora dasare suarane apik sone ya jos ha nggih sone apik iki dengere aku muni yo nggon salon ki nggih sakit ngaten kok iso salon apa kayak sopan katene wis manut manut tresna kusundalwi yati dilanggap ke DPK Lamun
ngatet. Ayo. Sisan Minangkani permintaan sobat ngebiar ya, pelok barang. Ya, nah iki nawari kanca-kanca arep langgam pawelengku atau sarung jagung. Derek. Pawelengku aja. Pawelengku ya. Iya. Oke. Okay. Ayo Mbak Waluyo ngatet, ayo ngatet. Ayo ayo. Sapa sing aku nunggu? Ayo. Apa orang mari, Mbak? Lah ngopo to? Kok cekal-cekal iki? Lah mlakune gang egeng. Aja muni cekal-cekal kelingan bojoku ndak. Ngopo? Ngopo? Nah ya aku ki piknik arep nang Dieng kono to. Heeh. Kok ngomah ki ming sangone kopat karo seng-seng teri. Iya. Karo dicekeli dit 200. Iya. Leweling yo wis tak sangone kopat karo seng-seng Pak iki dit 200 gonggo cekel-cekel iya. Iya. Tekan kono ki kancaku do jajan ki duit yo mentok cekel. Kancaku ngomong kok mboten tuku bakso Pak Waluyo. Bojoku oleh gur kon gecekel-cekel. Iya. Tekan omah yo wutuh. Bareng teko ngene bojoku ndi sing gecekel-cekel wingi. Jaluk utuh. Wis tak saki lah aku rong tak naik aku turu gletrak. Bojoku nusul nang mburiku. Heeh. Lah kok gerayah. Aku yo iki gur gecekel-cekel. Apa? Duit pe mawon, Du. Duit kali. Ora tak naike digogoi dhewe nek yo romansaku arep ngopo aku yo iki cekel-cekel. Iya. Last jam. Anten bawane, Mbak? Anten. Oh nggih. Sekalian. Oh sekalian nggih. Sekalian pelok barang nggih. Sekalian pelok barang. PLBR. PLBR. Pelok barang. Saru piye to? Lho le ndereh mik lho tak dikira ora nggo katok to nek iki. Aja. Ora ngono to Pak, Pak Jan. Iki ya kewanen. Wong mik nggo mik nang kene wae kok derani ora katrokan. Lah iya ora. Hal saru ya bodo gak mik. Telaten banget bocah iki. Ora bisa mama suarane anakku kuwi nurut aku lha piye tak pengen mangan goreng-gorengan kuwi pokoke sing mambu-mambu lengo bareng sojo wis kaya toncor kompor apa gitu ya mangga tak pinakan ya Pak heeh yeah. Sabar telah
Mlek-mlek. Nek ora nek. Aku ya iso nek gur ngibarke cangkem kowe iso aku, Mbak. Aku mesti seneng nek tak omong iki seneng ya. Boten, aku malah susah nek kon lene. Aku sik pengen nang ngene iki, Jo. Oh ya wis nengok kene wae. Wah, lah ya gringgingen nang ngene iki to. Nggih, Mas Mbok iki mbok cange kan mbok limbuk nggih. Heeh, Mbak, mbok tak. Namung nderek dedonga. Nggih. Mugi-mugi sak sampunipun wonten bersih dosa utawi merti desa utawi menapa atur syukur wonten ing dalem menika warga ingkang sampun keparang ngawontenaken menika pinaringan kalih sing sambikala jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu Kang Kestu Basuki Kang Kesti kecandhak menapa ingkang pun uya. Amin. Kabeh sukses, kabeh pinaringan selamat panjang doswa melimpah rezeki ini mongko rezeki sing barokah. Amin. Amin. Kulang kendong agak SPSW. Pokoknya naik bar papat terus limo menawi lepat nyun pak. Pangapur. Di sempal aku mau sah. Ini awor. Oke. Matur nuwun Mbah Waluyo. Sedaya lepat nyun ngapunten Mbak Elisa. Kulo tak terus kelakon. Sedaya lepat.
Aji. Sing awet niku. Matur banget. Oke, matur sampeyan. Rezeki lancar-lancar nggih. Mbak Egi. Apa, Mbak? Ya ampun, Mbak Egi. Samake campur sari kasihkeun awet. Kowe lagu manut, sing liriknya siji mbok tinggal. Mbok tinggal lulus. Namung kepara matur dumateng sang Bapak. Sigi wae. Kumangono dalam seribu. Yen pangapunten nek mega mboten saged dereken campur sari sedhi paripurna karena wonten ing dalu punika wonten ing kitab watutan dereki Yusuf Ansor. Pun lajengaken Mbak. Bulan mutiara yang sanangke sanang kajes campur sari. Campur sari kasih ke sanang sahabat dari ibadah sholat maghrib kula sakon jo sholat maghrib. Nuwun nuwun matur nuwun. Paling mesti yo lanang iki. Takon meneh ngisor deh. Kau. Mas Jam ada Mega. Neng omah. Aku rati fullback Mbak Mega Press TV ya. Oh iya, iya kok tak perlu. Back guys, kusik guys. Oh, tak lupa. Unfollow. Oh, jahat. Mas Kapul jahat. Oke, sampun telan. Nggih, Pak. Karena sekarang saya mau. Ajeng apa, Pak? Oh. Oh iya. Karang lan Fitri. Halo guys, ayo ini mau ketemu idolamu itu loh guys, siapa itu? Oh, aku kenal iki Mas Haji mesti. Berarti kan Dani yo. Oke, kita. Oh iya. Oh iya. Mas, sedoyo kemawon. Mas KBL. Hati-hati, Adik. Nggih. Mas. Nggih. Mas KBL Kusmat. Nggih. Ara anu matur suwun ya Mas nyuwun ngapunten anu nggih piye ta wi bingung oh ya ini binatang tamu kita sudah datang. Nah, kok kamu mirip penyanyi wareng siapa. Thank you.
sukses selalu ya, Mbak. Nggih, amin. Matur sembah. Niki medal mriki nomor mriki. Bu, kula ngriyini nyuwun ngapunten. Pripun? Teng Sleman, Pak. Pak. Kula ngriyini Bu nyuwun ngapunten. Pak, kula ngriyini nyuwun ngapunten. Iki ning endi lho, Pak? Ayo. Ya, Mas. Ngapunten nggih, nggih, Mas. Nggih. Dereke, Pak. Sudah. Nggih. Yo guys, kata usul ning Sleman, sudah. Iya lah. Ya mana orang siapa? Nggih. Nggih. Bu. Nggih.